Assalamualaikum, Mbah. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Gimana kabarnya, Mbah? Apik, Api wae. kuat, lemu, tapi gak bisa melaku. Dari dulu nggih ngantos saniki niku ngoten mawon, ngoten lho. Kenceng nggih, sumringah, teges. Niku nggih Mbah Jo. Mbah rahasiane niku lho, Mbah. Jenengan niku saged napa nggih, istilah iku seger mawon ngoten lho. Napa Mbah rahasiane niku, Mbah? Rahasiane, Mbah. Rahasia nih, Nggih, Mbah. ikhlas. Gak mandang ulese menungso, mandang ulese alam jagat raya. Padha karo manuk. Gitu. Oh, sami kali manuk, Ya. sama dengan burung. Maksudnya Ikhlas. piye, Mbah? Manuk niku Maksudnya? piye? Ya seneng miberono gak arep-arep iku dhuwit ta iku donya apa gak memahami. Oh, Ora mingini, nggih, nggih. pokoke urip iku tok. Nggih. Mbah niki kan dunyane niki terutama negara, Mbah. Heeh. Dolare mundak, Mbah. Dolar niku ibarate duweke wong Amerika niku lho, Mbah. Mundak. Dados mangke niku lek misale didamel blonjo ngoten nggih. Barang-barang nggih tumut mundak sakniki, Mbah. Beras, bahan baku, minyak, sembarang niku semuanya naik, Mbah. Lah niku lek miturut zamane riyin niku lek cara ngatasi barang-barang mundak niku lek zaman riyin piye, Mbah? Ya dipajakno, Hmm. dipajakno harga petani. Ya. Petani ya tunggano, itu bareng nututi. Nututi dhuwit kumang. Lah nek dhuwit di gedhekno lah barange wong tani dicilikno. Nggih, Gak legrek ta. Legrek. nggih. Dhuwur munggah, nisor ya munggah. Daya tukare niku lho, Mbah. Cara sakniki misal nggih, nggak ada arto 50.000 niku blas ngoten niku pun mboten rupa moro-moro nggih Belas. telas, Mbah. Ya iku. Mergi barang-barang nggih mundak ngoten. Ya iku. Iku dipadakno. Nggih. Nek babakan dolar mbak gak karo Nggih. ngerti ngono ku. Sing jelas rupiahe sing lemah ngoten lho, Mbah. Dipadakaken ngoten nggih. Yen dipadakno. nggih, berarti kuncine wonten teng petani niki. Petani kudu Oh. dipadakno harga tanduran opo ae. Ya, Nggih, nggih. dipadakno. Aja sampe disepelekno. Wong tani karo wong pengangguran, akeh pengangguran. Leres. Nek embong. Kena diitung. Sing nggo embong karo sing nggo sawah. Kena diitung. Nek nggo akeh sing nggo embong. Nggih. Lah iku sing ngingoni sapa? Ah, Lah, gak petani ta. Ya petani kudu dijunjung. Aja sampe bahan pertanian iki disepelekno. Iki kok jagung rego sakmene, ubat sakmene, rego sakmene. Saya pikir. Iku tok. nggih. Tapi petani niku wingi-wingi niku kula nggih nate, Mbah. Teng Sabin menika nggih napa ngobrol lah kali petani. Heeh. Rego pupuk sing mahal, terus Iku. tanduran niku napa nggih. Sak kala-kala mboten wonten napa nggih rusak ngoten niku. Jarene Piye, Mbah, pupuk iki losno. Kayak zaman biyen, gak ate uber-uberan. Gak ate tek kuno tek kene, sing penting pabrik nggih pupuk kanggo butuhane wong tani. Tapi nek wong tani dekro-ekro. Lho, iku urusane apa? Engko nek ana jagung gak dimes dilokno. Nggih. Ya lho. Mereka gak nututi karo harga petani. Nggih. Nek mang. Kudu dipadakno. Aja dikesro. Aja disingit-singitno. Ayo diitung nang petani. Nggih. Dipadakno kaya biyen. Padahal lek zaman riyin cara pupuk nggih dereng pepek menika Mbah nggih. Tapi tanduran kok ijo royo-royo panen saged melimpah menika Mbah. Wong biyen nandure mek pisan. Setahun sepisan. Saiki setahun ping 4 ping 3. Leres. Kok jek kurang apa kakan sing dingoni. Nggih. Lho iku lho.
Iku, ayo didunjung petani. Aja sampai gak ngaramut tanduran. Akeh tanduran sing gara-gara emes diobat abrit iku akeh sing emes gak diblekno nang tanduran. Disingitno iku sing rusak. Wis ngalami ngono ku. Nggih. Contoh Mbah kudu ngemes wingi ya batal. Batale teko apa duwike Mbah wis utul, emese gak teko. Lha iku. Nggih. Gak kisru ah. Telat. Gak ngemes. Sedangkan tanahnya nggih lek Padahal Mbah dijaraken tuku tambah mes padet. piro mek sak ton. Gak teko, ya gak kemes. Padahal arta wonten niki. Wis digawa. Wis digawa. Berat. Ya digawa bakul, tapi Nggih. opo kok gak nang diteri. Ya niku Iku marahi Mbah nggih. Tapi Mbah gak nyebut wong di Nggih. sapa jenenge emo. Nggih. Wis babah. Mbah. Ikhlas. Disauri tak pek gak disauri gak arep-arep tambah ngisro lakune Mbah. Nggih, leres. Iku tok. Mbah, jaman riyen niku kula nate enget ngoten nggih. Yen mantun panen niki tanggi sing panen pantun nggih. Niku biasae nggih diteri, Mbah. Tanggi-tanggi niku dukung nggih sak kilo kali kilo ngoten diteri, Mbah. Disedekahi. Sakniki mboten, Mbah. Ya iku dituntun teko tatanane Jawa cek balik. Iso ngekeki wong-wong. Cara jaman saiki jere sedekah ta. Nggih. Tapi nek Jawa ni wong biyen ku dono wewe nang tangga teparo. Iku dono wewe. Nggih. Ya. Terus nek kei pangan wong aja sing gak enak dikekno wong. Iku gak ira, kudu sing enak, paling gak mbadok sing duwe. Iku tok. Iku lakune Tiang Jawi. ilmu sing bener iku. Sing bener. Dados wong tiang riyen niku anu Mbah nggih, napa luman-luman menika. Ya iya, tidak mangan bareng-bareng. Iku. Nggih. Tur duwe ritual ngapik tanduran. Wong biyen emoh ninggalno tuture wong sing dhisik-dhisik. Nampek ya digekno bubur abang. Ya toh, bubur menir, arang-arang kambang. Apa jenenge arang-arang kambang? Bubur sumsum, gabah digoreng, metu brondonge. Ya iku jenenge bubur sumsum. Ku nek gak digekno sing nampek yo lara kabeh. Lara kabeh temen. Dadi kudu digewekno. Masih tandur ya digekno. Gakno panggang ayam, cok bakal nduk pojokan. Muruh sapa? Muruh dulure dhewe iku. Wong tuwek-tuwek. Anjing surupe wong sing mati iku nduk kono iku manggone. Ya. Nek wis 3 tahun anjing surupe menungsa iku petal. Nek wis 1000 dina. Dik kuwe mulya. Aku tak budal sak paran-paran melok angin. Gitu. Sing mulih ku sukma, sing budal nyawa. Ya, manggone kongkon jujuk kayu aking. Kayu aking ku sing tuwek danyang. Danyangi desa. Lah manggone wong tuwek sing mulih ku ya nggo sawah ya, ya nggo omah kene iki, omah iki jenenge ora-ora maksar. Dadi anjing surupe sukma iku balik ngengon anak putu, balik ngengon keduweane. Mulane wong rebutan warisan iku dadine sing biyen gak trima dirusui gak iso bener iku lho. Nggih. Ana wong rebutan warisan dono gak iso. Nggih. Ya gak Uripe mboten gak enak. cukup umur ya. Nggih, leres. Ya leres. iku. Mergi niku wau mboten trima. Ya. Lah ujute sing cuwek manjing iku nek nggo sawah jenenge nini dengen kaki dengen. Nek nggo pawon nini dawa kaki dawa. Nek nggo pinggire omah nini lemper kaki lemper ya. Nini kesot kaki kesot iku lho sukmane wong biyen mangun kok kene iki. Ya. Jaman biyen ijik lanang mbek wedok nggathukno iku sing nyekseni oyot godhong kayu watu. Donya sak isine ku nyekseni yo kewan yo uwit ku nyekseni dhewe syahadat iku mang. Cara Jawane wong Islam syahadat. Nyekseni niku wau. Seksi. Cara biyen nyekseni oyot godhong kayu watu. Donya sak isine.
Kabeh trik akal-akalan niku. Gak perlu disebut, cek Nggih. dirasakno dhewe zaman wis maju. Nggih, leres. Mbah, dados yen cara tiyang Jawi niku malam Jumuah diparingi among-among niku maringi suguhan kopi, terus bakar kemenyan, nggih, disalap teng meja meniku ben malam Jumuah niku maksude nggih niku. Ya bener. Mergo Jumuah iku manggone nek manungsa iku nggo ndas. Ya lah. Jumuah, Sabtu, Minggu, ya. Senin, Puser, Selasa, ya, iki Rebo, Kamis. Oh. Dina ku manjing ana manungsa, nek pasar manjing ana jagat. Mulane nang apa-apa kok aja lali petung. Ya. Ngelek hitungan sampar sandung para pendem niku nek trape jange nandur mancik labu. Jange labu iku wulan pira pantese labu nyecek nang pojokan njaluk pendonga udan. Ku pojokan sawah. Nggih. Jek rupa brogalan iki. Iku njaluk nang kongkon udan. Sapa sing dijaluki? Ya sing tuwek iku mang, nduk pojokan. Loretan. Aja ninggalno wong tuwek. Dadi kudu ritual terus. Gak oleh ngelokno ngene-ngene gak oleh. Lah contoh jaman riyen mboten wonten obat sing rena-rena ngoten Mbah nggih. Ya gak. Tapi tikus nggih mboten Ya. wonten kados sampai ngerusak tanduran. Ya Sakniki iki kok sampean rungokno sak donya. Ya toh? Mulane Mojopet ana candi tikus ku ana gawene. Nek ana dina Rebo Legi iku nggawa ambeng panggang ayam nang tengah ora-ora sawah pojokan. Perlu nek ngusir ama asupe nang Nabi Nusa. Nah, Nabi Nusa iku sing nguasai kewan nggo donya iki. Nabi Nusa. berarti orang Jawa itu mengenal Nabi. Nabi Nusa sing ngangon kewan. Namanya Nabi Nusa. Nah, Nusa. Tapi sing ngandani sapa ya alam kok, ora wong kok. Alam. Nggih. Waktu tunggu jagung. Ya. Tunggu jagung nggo tengah alas wang-wung. Ya diparani karo goipe alas to. Aja kok direwangi gak turu. Ya. Mulya gawekno kupat repet. Gawa nang gubuk nang alas. Asupe nang Nabi Nusa. Iku tok babi gak wani. Babi gak wani. Ngoten niku pun kebukten, Bang. Iya. Lah napa mergi ngantos sakniki wejangan niku tasih wonten Iya, ngoten lho. iya. Iki kebukten. Anane tikus ku ngono iku mah. Mergo tikus ku manjingi ana manungsa. Ya toh? Ki manjingi ana desa. Ya. Sing nunggu desa ku sapa? Sunan Kalijaga, ya, Nabi Khidir, kiri. Ya, Nabi Khidir. Sing nggo dhuwur banyu kala monggo, iku Nabi Khidir sing dhuwure banyu mlaku. Iku sing ngetokno lagune Sunan Kalijaga. Mulane Sunan Kalijaga njaga dhewe. Mereka dikai ambeng tumpeng. Sing duwe Sunan Kalijaga cek njaga anak putu sampai donya karo akhirat. Dijaga sak raja keduane. Dipetuk wong nuntun kiri, ya iku Nabi Khidir. Manggone ana pagere desa nduk punden. Sunan Kalijaga ya nggo punden. Lah njaga anak putu. Sampe diteni wong sak donya. Nggih. Iki dongeng lho. Nggih. Dudut ilmu tapi dongeng. Nggih. Sampeyan buktekno, sampeyan rasakno. Gawe panggang ayam nang sawah, ngusir Rama. Daerah Lamongan, daerah Tuban. Daerah Jawa Timur, Jawa Tengah, sampe rungokno Mbah. Nek omo iku akeh, nggawa panggang ayam nang sawah. Sing kebacut Tuban Lamongan, sekitare mbabat. Rusak. Ya ngono ku mang. Nggih. Nggih tanduran kudu gak iso. Saniki malah diakal-akali setrum, Mbah. Dipager setrum. Ceritane ngindari tikus, Mbah. Tapi saya itu bongko. Sing kena malah wong. Ya tanggane akeh sing kena. Iku salah jangka. Mulane wong Mojopet ngekno candi tikus cek ana silah-silah. Sila-silae. Iku. Yen tikus niku cara ana nggone dhewe. Nek wong daerah mriki nek ngapek tulake tikus iku ngapek mbok sendang made ngene Den Bagus
enek sing diklontoki wong barek kapi dhewe nambal tukangan iku lho. Diklontoki sekilas napek sak gegem ta apa kok disawerno nduk sawah-sawah. Njaluk lumut iku mang teko Sendang Mati. Ngene Manodi. Iku kabeh dikai panggonan tapi mbonggone. Cek gak ada nang candi iku. Ya iku. Yen cara di nalar ngoten kados mboten masuk akal, Mbak. Iya. Tapi kok kebukten. Nah. Nek biyen ana uni-unen. Nek bolongane candi tikus nek adep ngulon. Sing diserang ya jagat kulon. Nek lebu ngetan sing dijagat, sing diserang ya jagat etan. Ya, lebu ngalor sing diserang ya jagat lor. Iku mang. Mulane ayo bareng-bareng ngrumat tanduran. Pira regane pitik sih? Pira regane beras? 1 kilo kuwi dadi ambeng. Nggih. Yen riyen niku ndamel tumpeng ibarate ndamel PT Jawa. Ya biasa pokoke pitik. Sakniki nggih palah horen nggih saged lho, Mbah. Ya iya, pokoke pitik to. Nggih. Iwak. Terus nek bancake kelahiran, aja nganggo iwak, aja nganggo ndok, tahu tempe, wowoan, cukul-cukulan. Bute apa? Cek iso cukur lakune, cek iso uwoh jalukane, cek iso merambat sing dituju. Ya, mulane dhewe pun iso ayo manuju manembah menitis, meniru barange sing wis nyoto ketok dilakoni dhewe bendina iki. Nggih. Ayo ditiru. Dhewe gak iso gawe ilmu. Nggih. Golek dhuwit iso. Nek gak ilmu angel. Angel, Mbah. Ayo dituntun tuntunan teko aksara Jawa. Iku. Ayo dituntun. Mergi ilmu niku nggih kedah kebukten kan ngoten, Mbah. Mboten syukur-syukur tumut lek mboten buktine. Lah tiang-tiang riyen niku cara ngajaraken teng anak putu niki mergi pun wonten buktine lah ngoten sih, Mbah nggih. Lah nek ngunduh jagung iku aja diguwak nang patine dina. Dina iku lungguh ana gelek ana sing kosong. Lah nek ngamek gelek hitungan 3 dipadakno urip mbok donya iki 3 mek lakune urip. Slemet jrembuh menungso, sampeyan eling-eling donya. Nggih. Ngapek tanduran slemet jrembuh menungso. Slemet jrembuh menungso. Lho. Sampeyan ngapek hitungan dina sing jange sampeyan tuju. Ngapek tanduran. Icir-iciran aja nganggo sak karepe dhewe. Hitungan geblake wong tua matine dina apa iku aja dinggoni icir. Ya. Sing terus jenengan dina naas niku nggih. Iku. Dina apes lah ibaratnya, Mbah. Aja Ngindari dina niku. Dina apes niku termasuk geblake tiang sepat. Iku dititeni iku. Dhewe iki sing uri-uri Jawa panganan iki ya wong tani. Tapi nek wong tani ngombro-woro gak melok tuntunan tatanane wong biyen. Ya ngono ku mang, nek keterjang ngono ku aja kok aja sambat. Nggih, Mbah. Ngelok dina sing apik. Angger sakniki wonten Sama tanah. jembo menungso iku ngapek tanduran sing tiba menungso. Nek tiba jrembu diutang wong kok embong gak ana duwike. Nggih. Tiba slemet masih bancak ana. Nek tiba slemet ya kalong. Ngelok sing tiba wong. Tiba wong. Dhewe ku wong kaya. Lah nggih sakniki kan cara tandur niku napa nggih? Mergipun wonten tanahe, kiambake wonten benihe, moro-moro wis tandur ae. Ngantos setahun ping 4. Tapi hasilnya sami kali niku wau. Padahal tiang siyen niku namung setahun ping pisan mawon. Tapi hasilnya kan melimpah, Mbah. Saged nyukupi ngoten lho. Sakniki kok palih merusut. Padahal wis canggih. Monggo. Rayu. Minum kopi dulu nggih. Rokok, ngopi, tapi stasi seger mawon. Aja dume rokok. Rokok ki arah. Takok gak duwe arah takok. Oh, nggih. Nah, iku. Kadang kan biasa lek tanglet teng dalan, Mas rokan sik sin. Lah iya. Ah, nggih. Nggih. Iki sing gawe arah. Diseni geni. Kanggo nyembung watang
watang putunge karepe wong sing kurang jangkep. Iki swarga donya ya rokok iki. Cepet-cepet balika nang Baku. Baku. Napa niku maksudnya? Maksudipun Ya napa? ya balik nang ngene Mbahku maneh. Golek tatanan Jawa maneh. Golek itu enggak gapuk ratune Brungki. Gapuk Iki. ratune Brungki. Maksudnya gapuk ratune Brungki niku piye, Mbah? Wong tuwek sing luas. Lah Brungkine yo nggo iso rewet iku mang. Oh. Disembah-sembah wong sing ngerti to. Nggih, nggih. Lah iku. Terus zaman riyen niku penuh makna ajarannya nggih. Mergo uwit kuwi iso ngetokno sumber-sumber iku uwit. Nggih. Melalui pesan-pesan napa nggih istilah niku pujangga niku wau Mbah nggih. Contone kuburan sing dibangun piye rupane? Gak karu-karuan, Mbah. Sing rumangsa Sara sing bangun. Nggih, Mbah. Asline kuburan iku lak trima watu situk to. Watu. Iki nek sampe kok kei loro, iki jenenge Nini Amung Kaki Amung. Besok diotak atik Dajjal. Oh. Lah piye rupane Dajjal iku? Putih. Coba putih kupuluke putih iku Dajjal. Ogak-ogak mesan loro iki. Asline watu situk. Kudune lek Ya. tatanan riyen niku namung setunggal. Anu atine nang wato cek nang metu. Oh. Watu ki teko ndi sangkane? Teko gunung. Gunung, leres Mbah. Ya, Leres Mbah. ya watu ki duwe anak krikil iki mah. Nggih, nggih, nggih. Mbah, niku pesene jenengan niku riyen apa tadi pesan dari Mbah Jo tadi ketika ingin menormalisasi semua harga apapun lah yang termasuk bahan pokok Iya, yang paling diperkuat adalah pertanian pertanian. karena semuanya bersumber dari situ. Iya, aja sampai bahane pertanian, bahane pakan sing ditandur aja sampai kekurangan. Leres. Mbok iku ubat, mbok iku emas. Ya, tapi nek dipersulit gak apa-apa masih wong cilik wong akeh mes. Letonge cukup kok. Ya. Sakniki lah cara logikae nggih mboten masuk akal lho, Mbak. Iya, iya. Tanah searat-arat Indonesia niki. Nggih, tanahnya searat-arat. Tanduri napa mawon cukul. Wis. Tapi sik mundhut bahan saking luar negeri kados beras impor, napa impor. Menika kan nggih mboten masuk akal lho, Mbak, kan ngoten nggih, Mbak. Wis luwe-luwe nek timo dipangan tok. Nggih. Nandure biyen wis setahun urip kok. Nah nggih. Lho saiki nandure iki setahun sampai panen ping 3. Kok jek kurang uripe. Kurang jatahe. Mergo regane gak dipadakno. Ya. Akeh panganane timbang duwe. Duwe kan adine lek mak. Nggih. Nyekel dhuwit 50 sakniki Weh, koyo gak anu artine. ya iku. Sampai wonten anu Mbak, banyolane ngeten. Di daerahmu pegang uang 50.000 dapat apa? Sampai ngoten Mbak, sakniki Mbak. Tapi mbalak wis tau ngoceh. Menungso ndiye gak melok tatanan dadu. Bakale kolat karet Gunung Jogruk segara jebol. Pernah? Nate. Lah pun iya. sering jenengan. Tapi lah jebol kabeh lah. Iya, Mbak. Ya, wis nglundung kabeh jagate. Mergo ya muga-muga nang balik Jawa. Nggih. Balik biyen ngulon ae gembrutuk saiki nang balik ngetan. Ono gendeng-gendeng ngetan balik ngulon kuwi. Nek mbok kula nang balik ngetan. Golek jenenge kok jenenge dhewe teko omahe mbokne. Njaluk jeneng sing teko luar. Nggih. Dadi Kaji Wahyu. Mergo sawahe payu. Tapi memang kenyataannya begitu. Realitanya saat ini sudah seperti itu ya. Ke apa ya istilahnya ke luar-luar negerian gitu. Wis kaya Ya muga-muga arek YouTuber iki nemu hasil iso mbalekno tatanan zaman purba. Nggih. Zaman pertama. Jadi yang saya petik dari wejangane Mbah Jo dari tadi, maksudnya itu ketika kita kembali kepada jati diri kita, Iya. nanti mental kita lebih Nah. kuat. Semua apapun dari cara-cara terdahulu itu kalau dipertahankan tidak seperti ini, Mbah nggih. Ngoten lho. Mulakno. Bukti ini zaman riyen makmur. Menika lho kan ngoten.
Dijenengno pondok Tretek Bececek paham wong-wong. Serba melangkah segala apa ngliwati Tretek. Ya iku. Nang gelek ana jati dirimu. Iku tok. Leres. Balik asal usul. Kayak zaman biyen enak. Aja kok ilmu ge bisnis. Sing gak bener dolah, sing gak bener dolah. Tapi nek wong Jawa iki gak kena dolah. Iki KTP iki akeh KTP ritual iku tok. Tapi nek ritual iki gak kena di sepele. Gak lahir batin rasakno dhewe. Kudu ritual ngobong dupa menyan. Ritual. Lahir batin. Ngobong dupa. Mboten didamel guyonan ibaratnya. Lah. Tuntunan ngobong dupa ku. Sing nggo jagat kidul, jagat kulon, jagat lor. Jagat tetan iku sapa? Iku sing ngangon dhewe nunggoki dhewe. Etan ana Bathara Guru, ya lho. Nduk kidul Bathara Brahma, nduk kulon Kumajaya, nduk lor Wisnu. Iku lho diceluk, disuguhi dupa ratus iku mang. Njaluk disekseni. Dina sak isine. Iku dipahami. Iku nek kurang jelas, njaluk ulang babakan ngobong dupa mubeng. Nggih. Gurung ana iku wong njaluk jagat dikelompokno nang tengah. Lah titik ana durunge durung 4 5 pancer. Iku mang. Durung 4 5 pancer. Umume mek ngono tok. Tapi nek nggone Mbah 6 raga, 6 raga 7 sukma 8 arwama. Menungso gate arwama gak iso berangkat. Ya iku tok. 8. Iku tok. 8. Dulur 4 5 pancer iku sing disebut tok mek dulur. Ragae gurung ana. Ya. Dadi sing manjing dulur 4 ku sukma. Dulur 4 5 pancer 6 raga 7 sukma 8 alwama. Mulane nomor 1 ku Adam. Nomor 6 iku dadine 7, jare wong-wong pekaiman iku 6. Nah nek wis jangkep 7, manjinge 7 ku nduk wong kene. Iku. Leres Mbah. Ya. Nggih. Sing 5 nggo jagat, nek duwe akeh ya budal ora ana. Nang Surabaya, nang Jakarta. Nggih. Segara lor, segara kidul. Nggih. Tonton ae. Sapa sing bangun gak bener sekitare kuburane wong tuwek-tuwek dile. Ya, rasakno meneh. Kuburane wong tuwek iku gak kena dile. Ya. Kabeh kuburane wong pinter ku adep ngijul kabeh. Ya. Jagat iki sing gunung iki isine nggo buku ku mek 3. Ya. Daerah tengah iki Pendhita, Lor Wali, Kidul Ratu. Mulane sing dep iku Ratu Kidul kabeh sing adep ngetan kok Mbah Munang tok sing disembah sing ngene. Lah nek sembahyang adep ngetan mbek adep ngulon. Masih mati ya adep ngetan sing nduk etan nek ngulon ya adep ngulon. Aja sampe macul ayang-ayang iki rupane piye lak ireng to. Nggih. Aja sampe kepacul, bahaya nek kepacul. Yen sakit mboten nemu tombo. Lah, golek Terus tombo kangelan golek nggih. iki angel. Rezeki angel. Iku lho ditenono. Sami kali macul kiambeke. Mok iku tok. Nggih. Sembayange wong Jawa iku mek etan mbek kulan iku. Nggih. Pun sampeyan rungokno. Sampeyan titeni hitungane apa yang mbok mbah iki. Kanggo ngapik iku aja lali. Dina lungguhana nek nguwak jagung tanduran sing kok pek guwakan sing tanah kosong aja nggone nak asid dina sing kepek ku mang aja diguwak run. Nah, iku dititeni. Mbah matur nuwun. Mangke dilanjut lagi, Mbah. Niki penasaran tentang carane ngobong dupa. Nggih. Wau. Ayo. Watah tatanane niku mboten syukur ngobong mawon, Mbah. Iya. Pasti penasaran niki penonton. Kita lanjut nanti, Mbah. Ya.